jami' ustadina, jami' masyaihina, jami' ma'alumina. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya wal mu'minina. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Wa la hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannifu rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Dugiaken pengendikan ingkang kaping 28 bab sedasa. Nggih menika kekasihipun utawi balanipun iblis. Sakniki wal ghina lan wong sugih alladzi la yubali kang ora peduli sapa al ghina min aina saking endi yaktasibu golek sapa al ghina al mala ing bondo wa fi madaran ing dalem endi yunfiku minfakaken sapa al ghina. Dados kekasihipun iblis wonten sedasa sing nomor 3 niki tiyang sugih tapi mboten peduli saking pundi angsale sugih duwite iku saking pundi ngoten. Terus kesugihane niku didamel napa diinfak wonten pundi ngoten. Menane rezeki sing halal niku bakale dihisab ngoten. Dihitung. Sing halal dihitung. Nek boten halal ya mesti dianggap disiksa ngoten. Sampun niku nomor 3. Tiyang sugih sing ora peduli duka niku saking pundi duwite angsale ngoten. Boten peduli hukum. Sing nomor sekawan wal alimu lan wong alim alladzi saddaqa kang benerake sapa wong alim al amira ing ratu utawa raja ala jawrihi ing atase laju diambil. Sing nomor sekawan balane iblis setan. Sing nomor sekawan ku tiyang alim sing benerno tingkah lajute pemerintah utawa pemimpin ratu ngoten. Dados ratu niki gampangane dolim ngoten. Tapi dibenerno, ngoten dibenerno kali tiyang alim. Lah niki termasuk balane iblis. Ruya riwayatake annahu sallallahu alaihi wasallam satune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qala sendika sapa kanjeng Nabi ngendikane kanjeng Nabi ngeten. Man utawi sapane wong iku afta aweh fatwa sapa man bi ghairi ilmin kelawan tanpa ilmu la'anat mongko nglaknati hu ing man sapa malaikatus samai pira-pira malaikat langit wal ardi lan bumi. Rawa musnadake hu ing hadis sapa Ibnu Asakir Terus kanjeng Nabi nate ngendika ten riwayat sapa wong aweh fatwa kelawan tanpa ilmu niku dilaknat para malaikat sing tugase wonten teng langit lan teng bumi. Lane sedanten niku nggih kedah wonten ilmune ngoten. Mulane uga wonten keterangan teng kitab Minhajul Muta'allim niku wonten unjune tiyang alim sing ngerti ilmu ngoten. Sebab napa tiyang niku boten dasare boten kalih ilmu niku nggih dulu wa adlu sasarnya sarno ngoten. Teng kitab Minhajul Muta'allim jenenge utamane tiyang gadahi ilmu. Niki
Zaman rumiyin niku nate wonten persulayaan khilaf beda pendapat. Ngoten unjul di ilmu wong sing alim duweni ilmu karo wong sing ibadah. Yo mesti unjul wong sing alim duweni ilmu ngoten. Yo ora iso. Iki unjulane wong sing ahli ibadah. Yo apa? No duweni ilmu tapi fasik. Gelem nglakoni dosa, ngoten. Gelem nglakoni dosa ya unjulane wong sing ahli ibadah, ngoten. Niku perdebatan dibahas ing kitab Minhajul Muta'alim. Terus akhirnya perdebatan itu ngene wis ngene engko do meneng-meneng. Meneng-meneng do nekani wong sing ahli ibadah. Ngoten. Sing ahli ibadah iku diparani bengi tengah wengi iku ngibadah. Sholat tahajud pas sepi, ngoten. Lah iku mboten sempat didugeni tiyang. Terus dalu-dalu niku tiyang niku ngomong, ngoten. Sing lagi khusyuk ibadah diomongi tekan dhuwur kenteng. Ya abdi, he kaulaku, ngoten. Ibadahmu diterima kabeh, ngoten. Ibadahmu diterima kabeh. Apa-apa sedekahmu diterima kabeh. Ibadahmu iku wis turah-turah. Wis saiki wis sak kepenakmu ibadah yo lah ora yo lah. Ibadahmu wis akeh, ngoten. Lho niku tiyang sing napa tiyang bodho sing ahli ibadah niku langsung ngeten. Ilahi, ngene Gusti uri itu sing kula karepno, ngoten. Sing kula karepno ngene iki, ngoten. Kula kepengin leren asu ibadah Gusti, ngoten. Niku tiyang bodho sing boten gadhek. Lah saiki terus didugeni tiyang sing alim tapi fasik. Boten pati saged ibadah. Dalu-dalu niku ngancene boten saged ibadah, tilem. Terus diomongi tekan dhuwur kenteng. Ya wong sing alim ora gelem ibadah, ngoten. Tobat to. Dosamu ku akeh sesuk kowe mati, ngoten. Sesuk kowe mati, kowe ora ibadah, ora taat, ora taubat. Sesuk kowe mati. Cepet li taubat aku pangeran, ngoten. Lho tiyang alim sing tilem mboten ibadah langsung cekek katani jika pedang, ngoten. Sopomu, ngoten. Sopomu ngaku-ngaku pangeran, ngoten. Lah niku bedane. Dados wonten bedane nek tiyang ahli ibadah boten gadhahi ilmu niku disasarno kalih setan. Niku menungso mawon pun kesasar, ngoten. Nek tiyang alim gadhahi ilmu sumerep endi sing pangeran, endi sing makhluk, ngoten. Mulane niki pentingnya ilmu kados nika keterangan ingkang sampun lewat Syekh Abdul Qadir Jilani nika. Syekh Abdul Qadir Jilani mantul wudu nika cukup wonten cahaya. Ngoten. Cahaya terus ngaku-ngaku. Ya Syekh Abdul Qadir Jilani abahtul muharramat. Gampangane ibadahmu sakeh wis saiki tak olehno. Sing diharamno kanggo khusus kanggo kuwi. Syekh Abdul Qadir Jilani wis tak olehno. Ngoten. Tak halal. Niku langsung Syekh Abdul Qadir Jilani langsung ikhsya ya lain. Kurang ajar laknat iblis padahal niku bentuke cahaya, ngoten. Bentuke cahaya. Mulane iki pentingnya ilmu. Boten sumerep iku pangeran karo boten akhir nggih niku niki sing kula pados kados niku wonten kitab Minhajul Muta'alim niku ngoten. Akhire iblis sing disentak karo Syekh Abdul Qadir Jilani niku langsung tanglet. Ya Syekh Abdul Qadir kok iso ngerti aku iki iblis kepiye. Ngoten. Terus Syekh Abdul Qadir Jilani gada ilmu kok teng dawuh Gusti Allah. Innallaha la ya'muru bil fahsya'i wal munkar. Ngoten. Terus Gusti Allah sampun dawuh teng Al-Qur'an. Gusti Allah iku ora mungkin perintah perkara sing elek karo sing mungkar. Lho nek ngawalno perkara sing haram iki jelas, ngoten. Jelas, ngoten. Sampun niku kekasih iblis sing nomor sekawan.
Saiki sing nomor gangsal. Sing nomor gangsal kekasih iblis watajiru lan wong kang dagang al-khainu kang cidro fil makyali ing dalem takaran awil mizani utawa timbangan au fi ghairi dzalika utawa ing dalem liyane mengkono-mengkono mikyal au mizan. Dados sing nomor gangsal kekasih mboten balane iblis niku tiyang sing dodol tapi cenderung khianat. Duga niku masalah takaran utawa timbangan. Utawi liyane boten takaran boten timbangan kados dodol niku sandangan cacat boten dikandhani. Niki cenderung khianat. Dados nek cacat ya dikandhani cacat. Napa dodolan sanese. Sing nomor 6 wal muhtakiru lan wong kang nyimpen panganan. Bi ayyashtariya lawan yen tuku sapa al muhtakir al quta ing panganan kekuatan wa ma yu'ayyanu lan barang kang nulungi apa ma'alaihi ing atase kutin kekuatan kalahmi kaya daging waktal walai ing dalem waktu larane panganan payah bisu mongko ngeker sapa al muhtakir hu ing albut panganan kuwa liyabi supaya tindel apa panganan bi'aula kelawan luwih larang min dalika saking mengkono-mengkono tuku waktas bidai ing dalam waktu banget hajatan nasi butuhe menungso ilahi marang kekuatan. Dados sing nomor 6 kekasih iblis niku tiyang sing nyimpen panganan. Gampangane panganan iki ditumbas sing kuat terus disimpen. Terus mangke didol mangke regane pun larang. Utawi sing sejenis panganan sing ngene pangan kaya daging. Dados gampangane iki beras. Beras itu pas murah, pas panen kuat, dan putih-putih panen beras itu tumbas yang kuat, terus akhirnya ditahan. Beras pas niku pari pas angel, gambarannya banjir, waya banjir, niku regane larang muda, terus makin nembe didol. Berarti yang sing ngoten niku, sing nyimpen panganan ngoten niku balane iblis, balane setan. Utawi niku sing gadeni panganan kados beras kados daging, panganan lauk niku. Cara zaman diinginane kok gas niku termasuk nyimpen gas disimpen akhirnya didol larang sing asale regane selangkung iso sekawan dosa 6 terus dobel kali. Mboten niku tiyang sing nyimpen panganan pas mboten didol pas larang niku balane iblis. Kola sendika sapa Nabi sallallahu alaihi wasallam kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendikane kanjeng Nabi man utawi sapane wong iku etaka nyimpen sapa man aman ing panganan arba'ina ing dalem 40 apane yaman dinane faqad bari'a mongko bebas sapa man minallah saking Allah bari'a lan lebaran sapa Allah sapa minhu saking man. Ngendikane kanjeng Nabi sapa wong ngeker panganan 40 dina. Niku Gusti Allah niku bebasno tiyang niku ngoten. Gampangane dibebasno ora ditulungi kalian Gusti Allah ngoten. Besok disiksa mboten bakal ditulungi kalian Gusti Allah. Gusti Allah bebas. Mulane Gusti Allah niku nggadahi sifat Rahman Rahim ngoten. Sifat rahime Gusti Allah niku welas asih ing dalem akhirat bloko. Tiyang niku nyimpen panganan ngoten 40 dina gawane didol pun larang-larang ngoten. Gawane kepengin badine sing sepiro akeh ngoten. Lah niku Gusti Allah niku mboten sakit ngoten. Mboten sakit. Sifat rahim Gusti Allah mboten disakit. Gusti Allah pun lebaran mau dibebasno wis disiksa sak pol-pole ngoten.
Gusti Allah mboten sakit. Waqala sendika sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam alaihi muqaddatur ing atase Kanjeng Nabi sallallahu alaihi rahmat ta'lim wa salam bulan keselamatan. Ngendikane Kanjeng Nabi man utahe sapan wong iku ihtakara nyimpen sapa man alal muslimina ing atase wong-wong Islam ta'amihim ing panganane wong Islam Doroba mongkon dadi akihu ing man sapa Allah Gusti Allah fil judami kelawan kena penyakit kusta wal iflasi lan bangkrut. Terus ngendikane Kanjeng Nabi malih sapa wong ngeker nyimpen panganan tiyang Islam. Panganan teng donya mawon niku bakal diparingi penyakit kusta. Penyakit kusta sing mritili, mritili daging ujug-ujug do. Napa nika sejenis nika gula nika. Terus kencing manis sing bahaya, iso mritili diamputasi. Niku sejenis penyakit kusta terus bangkrut. Ngoten niku nate soalé dialami kali Kanjeng Nabi di istilahe basa niku boikot. Kanjeng Nabi niku nate diboikot kali tiyang-tiyang kafir. Gampangane sing nderek Kanjeng Nabi nek tuku aja didoli. Nek kulaan aja didoli. Ngoten niku Kanjeng Nabi nate ngalami diboikot tiyang-tiyang kafir. Niku dangu. Pokoke sing nderek Kanjeng Nabi no tuku pakanan boten didoli, disimpen boten didoli. No tiyang kafir nami didoli. Boten itu nate dialami kali Kanjeng Nabi mulane dosane kuwaten. Dosane ageng sanget. Teng donya niku diparingi penyakit niku kusta. Terus bangkrut, dalan bangkrut. Niku wonten sing nalika BBM bensin niku larang-larang iki wonten sing disimpen grem sampai kuat dan akhirnya kobong dan bangkrut. Dan itu langsung Gusti Allah itu menjelaskan gas ini untuk disimpen meledos. Pun itu kekasih iblis wazani bahwa alam mungkin mawon kalau kalian sedaya saestu dipun paringi keselamatan wonten ing dunya selamat wonten ing akhirat, bejo wonten ing dunya, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing dunya, mulya wonten ing akhirat saat turun kula panjenengan sedaya ila yaumil qiyamah. Amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Tawwab tub alaina إلينا